pilih tuku Scoopy apa pilih tuku Yamaha NMAX? Yen aku senengku Scoopy, cilik, motore sebet, anak wedok ya sebet. Yen NMAX motore terlalu gede, regane mestine ya rada larang. Nganti kat mau bengi angel turu ya mergo mikiri kuwi lur. Antara aku bakal iki milih Scoopy, Honda Scoopy apa milih NMAX. Maksud iki mbok menawa sampeyan iso gajian Facebook kan jelas sing bakal tak tuku apa. Ngono lho.